Sura niku koyoke hawane horor ngoten nggih. Bulan sing gawat keliwat liwat. Nganti wong Jawa ki arep ngopo ra wani. Digawe yo mesti prei. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Ya arep pengajian kok lemes kabeh. Wis do etuk senek urung. Aku sing urung etuk seneke biasa kok. Halo, lha iki etuk seneke dilami nating ngene. Sing arep mangan piye? Pun mboten Pak Lurah. Pun mboten. Mengke kula beto mantuk mawon. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Nek niat dikeke iki ya dibuka ngono. Niat dikeke kok dilami nating ki lho. Halo. Pun siap pengajian nggih? Oke, tangannya di atas semuanya. Sing ora ngegelem ngangkat tangane kiting. Apunten Pak Dewan, Pak Camat mboten samawon. Nggih niki khusus jamaah mawon ngeten. Nggih pun, ayo. Rasa dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Wong sakmene kok ngene iki lho. Ya semangat sing bapak-bapak ya diangkat. Lanang ana ingah-ingih kok telek. Mengke nek kula muni mana semangatmu? Sing ra gelem muni gondongen kan. Ayo niki bareng-bareng padha rung madange iki. Apa mbok kira aku wis madang urung? Oke, siap? Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Wis rada mambu. Nggih, pun siap nggih, mboten enten sing ngantuk nggih. Awas angger ana sing ngantuk tak tinggal mulih. Wis jaragan jamaah tuwek-tuwek. Lah iya wong warase disawang rapati penak kok apa meneh ngantuk wis. Halo. Gedang kluduk dipangan ular. Wonge rada lemu. Kerudunge ijo pokoke. Sing mripate ngantuk kok lambene. Wonge cerak cagak. Bareng-bareng nggih. Sholawatan sik nggih. Niki nek kula muni ampun ditundungi Mas. Nggih, soalé cangkemku karo keyboard ra gathok. Ha diatur. Mbok yo di anu nek nganti mubalik cangkeme gathok karo keyboard ora nyonyor. Diaturi kok. Halo. Ngapunten niki nggugah sing ngantuk sik nggih. Wonge madhep ngulon kok. Heeh, wonge nang pinggir sawah pas. Halo. Mengke nek pas sholawatan tangane diangkat nggih. Iki gen awak dhewe ngantuke gen ilang kan ngoten, diubahke awake ngoten nggih. Nggih niat makabah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah ming. Amin Allahumma amin. Bareng-bareng gedang kluduk dipangan
mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli iki piye iki muni ora aku nek muni aja dituthuk engko nek pas bareng-bareng tutukan wis siap urung yo baleni wah engko nek ape tak jak terus mumpung kula ngapunten Pak Dewan kula nembe laris-larise niki nggih diatur ha iki nek ora bola dhewe ora tak angkati lho iki gandeng ya bola dhewe tak angkati sowe nggih yo bareng-bareng nggih baleni nggih siji loro telu gedang kluduk dipangan mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli dosa we gedang kluduk mateng kabeh sing mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli sayyidina wa maulana adatama banyu bening nelak banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing ya bureng kabeh ini ambane kok ora ana sing lha iya sing glowing Pak Lurah wargane jenenge tuwek-tuwek ini sing enom iki dicepake ngarep ngene iki nah kaya ngene iki halo sing wajahe glowing kok sikile sholawat Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammad banyu bening banyu bening ning epek sing wajahe glowing kok tungkae
Sholawat Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun saniki siap pengajian nggih. Mboten nonton sing ngantuk nggih. Awas angger ana sing ngantuk tak tinggal mulih. Omahku cernake ya. Maktur ngono 5 menit kok kene. Ning sakderengipun kula kawiti nyaosi pengumuman Bapak Ibu nggih ngumumaken kula ngundang dateng para jamaah sedaya niki sing sami rawuh benjing dinten Sabtu tanggal 13 Juni tahun 2026, tempatnya di lapangan Gendang. Acaranya pengajian akbar dalam rangka milad pondok pesantren kula yang kelima. Sing ngisi sinten? Sing ngisi kula dhewe. Mengke kalih Pak Kiai Sri Setyo, kalih kula duetken pelawak Cak Komet kalih Cak Yono. Cak Komet kalih Cak Yono. Kok malah do medeni ngene to, Ki? Hai. Kula ngomong ngeten iki paham mboten? Kok lola. Dinane napa Dek wau? Tanggal pinten? Ting pundi? Lapangan Gendang. Acarane napa? Milad pondok pesantrene sapa? Tekku. Yang keberapa? Yang kelima. Ngeten nggih. Nggih, mengke nyuwun berkah jenengan nggih. Nggih termasuk Pak Camat, Pak Lurah, Pak Dewan, ngapunten Pak Dewan niki lisan mawon, Pak Kapolsek, Pak Danramil dan semuanya yang hadir di sini teko berkahi pondok kula. Nggih. Sing saged rawuh insyaallah rezekine nggih lancar. Barokah. Syukur nganti turah-turah. Sanggo sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mangkat ya ora apa-apa. Yang pertama ngapunten Bapak Ibu ngambali lan ngawali malih monggo kita ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Sami sehat sedaya? Waras? Urip? Alhamdulillah. Kula nyawang ngeten iki ketok lho. Oh, ketok. Lah iya mulane kan apa ya ana tadi demo balik kok matane lamur iki lho. Kula matur kula nyawang ini ketok sing waras karo sing ora waras. Wong waras niku gampang kok Pak Wawan. Wong waras ya anggere etuk senek ndang entek ya waras. Nek sing jek butuh-butuh kuwi wong ora pati waras kok. Mboten namung guyon mawon nggih. Mula ngapunten Bapak Ibu tandane syukur awak dhewe marang Gusti Allah sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Nah, mbok sing semangat ngono lho. Nek iso ayo bareng-bareng sing rawuh niki bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin setunggal kalih tiga alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam sing sapa wonge gelem syukur marang pepane Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti. Ana wong kadilangu dikeki nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur, kepara kok malah maido bergodo. Inna adzabillah syadid. Ertenono dulur-dulurku kadilangu siksane Gusti Allah ki banget rasane. Ayeme ati tentreme wong omah-omah niku salah satunya napa ngakeh ning gone syukur marang Gusti Allah.
mergo ati iki, omah iki, keluarga iki, awak dikira iso ayem ora iso tentrem mergone napa ora iso nampa apa sing diparingna marang Gusti Allah. Isine murmai dothok. Angel kok Pak omongan karo wong kene iki wong. Mongsoku ki aku omonganku ya wis tenanan kok. Halo. Paham mboten? Ya, ngono lho, Dik. Mula nyuwun ngapunten, marang peparinge Gusti Allah aja sok ndisiki dengan kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Itu kalimat yang sering muncul di lisannya seorang wanita. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Iki masalah harga diri. Ora iso. Wong wedok ki ora iso hidup. Halo. Nggih. Halo. Kula nyuwun ngapunten terutama nderek titik peling dateng para ibu-ibu. Seberapapun jumlahnya, apa wae sing kuwi dadi peparinge Gusti Allah, apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, lesanmu aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Angger wis mbok disiki ngono kuwi, mbok ya kowe ki entuk nikmat akeh kaya ngapa? Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi, kae kabeh didadekno intan berlian, dikekke kabeh karo wong Kadilangu. Nek ra gelem syukur ora bakalan cukup. Nggih, Pak. Ho. Nggon jenengan sing ngisi mawon, Dik. Niku bagiane kula, Dik. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Nek mbok disiki sik nyuwun ngapunten Gusti Allah menika anggenipun paring pangandikan dhateng kita sedaya napa wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Wong Kadilangu ngertenono nek sliramu kepengin ngitung nikmate Gusti Allah sing wis diparingno marang slirane kowe ora bakalan iso ngitung saking akeh. Begitu banyaknya Allah memberikan nikmat kepada kita, neng kadang-kadang awak diki sing batesi. Sing batesi ki awak dhewe. Karena apa? Awak ngukur nikmat, awak ngukur rezeki dengan materi. Ini yang jadi masalah. Mula urip ra bakal tentrem, ra bakal ayem. Angel Pak Dewan. Wong Kadilangu ki wonge angel-angel. Dong ora. Kula nyuwun ngapunten khusus ibu-ibu, please lah, please. Nggih, aja sok kulino maido. Wong lanang ki nek dipaido lara. Olak mur hehehe kok iki. Iki asline wong wedok tenan apa jadi-jadian iki? Masuk nggih karep kula nggih. Ngapunten lho Pak, ngapunten niki bukan saya membela kaum laki-laki tapi kenyataan. Ngapunten Pak Camat kula mawon sing makili jenengan punten. Jenengan kalih Pak Dewan mendel mawon nggih. Nggih. Ngapunten lho wong lanang ki nek dipaido harga dirinya jatuh Pak. Sakit. Aku ki kelingan tenan lho mangsamu. Curhat piye? Wong ya kenyataane ngono ade. Nggih wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, nipo, babak, maju, ewo, enggak, ngalor, ngetan, mlebu, nah wis metu.
Ingat Ibu, ingat, di mana-mana saya sampaikan, saya hanya kepengen mengajak hidup kita ini tentram, ayem, damai. Karena apa? Ukuran wong bahagia, ukurannya wong ayem, tentram itu bukan masalah banyak sedikitnya materi yang dipegang Bapak Ibu. Nanti akan kita jelaskan. Nek waktu ini nyandak. Karek nyandak porai. Panitiane wani pora wong. Ya kudune wani wong kumpung kerawan Pak Dewan, Pak Camat, ngono. Kula iki karo Pak Dewan, Pak Wawan kuwi kena suwe. Tapi mbok modar torong tahu aku dikeki karo Pak Wawan. Ya. Padahal yo ngerti nek aku ki ndek pondok pesantren tapi blas rong tau. Ampun lho Pak Wawan, Pak. Ampun lho. Kita kan bala Pak Wawan, karena nama beliau itu dengan nama saya ada kemiripan, cuma beda nasib. Wawan pribadi, Gelik Gunawan. Tepuk tangan buat beliau. Nah, mur beda nasib, ngono ditiyekeh. Ora iki aku mur ngandake. Mas tulung ki syutingan ki masih wong iki. Mas tulung disyuting Mas iki Mas. Niki pengajiane santai mawon nggih Pak Wawan nggih. Wis pokoke sing penting masuk ngoten mawon nggih. Mumpung niki main teng ngene dhewe Pak. Nggih. Nek rane ngene dhewe ora wani sakmene iki. Halo. Halo. Ngapunten Ibu, ngapunten Bapak, kita sebagai seorang suami bekerja keras membanting tulang demi istri dan keluarganya. Kowe ora ngerti lah, kowe ora ngerti toh. Ngerti ora? Nek terkadang kami sebagai seorang suami ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Ning gawean kuwi wis dipaido karo bose. Dielek-elek anune. Ya pikiran dhewe kok. Apa niki lho wong nyambut gawe kok tekon opone lah bojomu iki gaweane apa? Dong ora? Ana mangsa kalane bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Dielek-elek gaweane. Sakit hati kami. Tapi rasa sakit itu tidak kami hiraukan demi kami bisa mencukupi istri dan anak-anak kami. Mas supirnya mau kan mobilnya kan nyerak kirine gendang mulai weh. Asem tenan iki. Halo. Masuk mboten karo kula. Wis ning penggaweane wis dipaido karo jurgan etuk duit tekan ngomah ki lho Pak Wawan. Kon ngomong matur nuwun ngene abote. Wong wis dikeke kabeh. Nyoh kok kadilekmu sakmene. Ngono ku ya wis tak omongke lho Pak Wawan. Iki mau kelong 50.000 tak nggo tuku rokok wong aku mau ning kono ra dikeki rokok. Ngono ya tak omongke. Terus kan panitiane gen krasa Mas wong. Mbangmu balik kondang kok tanpa rokok iki lho. Halo. Dong ora. Lah kok tekan ngomah nompe ndadakmu nih kok mung sakmene. Iki lak wong wedok trondolo to iki. Nek Bu Camat pripun Pak Camat? Nggih sami. Halo. Bisa diterima maksud saya? Cukup kalimat terima kasih matur nuwun nggih Kang Mas. Ya Allah dadi wong lanang nang ati mak teles kaya kesiraman tirta seta wayu suwindu. Ora mudeng mak celes rasane ngono. Dong ora bisa diterima maksud saya? Lah kami sebagai seorang suami, kami tidak hanya sekedar bangga, kami tidak hanya sekedar bahagia kalau kami hanya sekedar mempunyai seorang istri yang cantik, montok, meluntru, putih, glowing. Tapi nek ngeyelan keloro-loro.
Dong ora. Ketoke ayu tapi masyaallah judese. Wange ngolatke aku terus. Wange linggih kursi pokoknya. Halo. Bisa diterima maksud saya? Bisa diterima maksud saya? Sugih melarat urusane ati. Gumantung piye nggone nampa peparinge Gusti Allah. Dikeki kaya ngopo akeh nek sliramu gak iso nampa, sliramu gak iso syukur. Isine ya mur kurang karo kurang. Diblonjo wong lanang pira wae entek, dinggo sopinan, dinggo COD-nan. Wes wong wedok anggere urusan ngono kuwi wah bendina masyaallah. Wes ndek kerudung tuku kerudung nah. Wes ndek sayak tuku sayak nah. Wes ndek seragam PKK dama wanita. Senam wis macem-macem ya wong wedok-wedok kuwi. Nah, wong lanang-lanang kan sak-sake ngeten iki Pak Dewan nggih. Kula Pak Dewan iki ya segur ngene-ngene iki. Ngene sing akeh Pak Dewan. Niki nggih sing akeh Pak Dewan. Niki ukuran kula XL Pak Dewan. Aku ngandani Pak Dewan. Lho mbok menawa Pak Dewan paham wong. Kula kali Pak Denis kanca klik ngene iki. Nggih. XL Pak. Monggo kantun jenengan wani apa ora? Lha wong jarene adik ya kanca suwe tapi ya. Masuk nggih. Bisa diterima nggih. Sing penting syukur marang Gusti Allah, aja maido marang peparinge Gusti Allah. Apa yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik. Walaupun terkadang ora mbok anggap ora sesuai karo keinginanmu. Karena memang gini Pak Dewan, Pak Camat, kadang-kadang kita itu hidup itu tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Kita itu senengane gaya hidup, lifestyle. Bener nggih Pak? Betul, ngono kuwi. Senengane gaya, wah gaya gen kaya kancane sing ditonton kancane. Ono gelange gedhe kaya tuku gelang. Raketang mur imitasi. Gini mboten? Kadang-kadang kita tuh melupakan kebutuhan kita tapi lebih mengedepankan keinginan kita. Keinginannya macem-macem. Ning ora sumbut, ora jumbo karo kemampuan. Kita memaksakan keinginan kita, kita memaksakan kehendak kita. Inilah yang menjadikan hidup kita ini gak nyaman, Bu. Rong kuat tuku motor anyar nekat, seneng kowe numpake tapi wulanane ngelu. Ngono lho, itu yang bikin kita sendiri. Ngono lho. Ben kaya kancane kono tumpakane anmes 40 50 juta, kowe pengen ning kowe jan durung mampu tapi kok nekat kok. Gayamu gen ketok wah kaya wong sugih. Wah gayane kaya wong sugih-sugih yo kae. Giliran ora entuk BLT kakean cangkem. Pira sumbut karo gayamu. Dong ora? Wong ya teko Mas, teko. Wong emang gone rada ngarep pokoke. Bisa diterima maksud saya? Nah mula ayo, kalau saya itu simpel loh Pak Dewan. Hidup itu kita bikin simpel, jangan kau bikin rumit. Simpel gitu ya tadi, ngeleh madang, selesai. Ngerti yang ini kira tak nyanyi yuk. Halo, ngeleh madang ngantuk turu kesel leren pengen jajan pengen dolan selesai toh. Ndak usah pinginan sing macem-macem. Lho nyuwun ngapun tenek wong madang ya apa ya kudu regane larang. Kan boten to nggih. Madang kuwi enak karo ora enak kan mergo wetengmu ki ngeleh utawa ora ngeleh. Masuk. Ngapunten jenengan jajan ning hik gedene 10.000 tekan 15.000 kowe mulai wis kepesing. Masuk mboten karo? Dibandingke kowe jajan ning restoran sing sak porsi jarine nganti ratusan ribu bahkan sampai jutaan. Tekan ngomah dadine padha tai. Masuk karo kula. Itu kan hanya masalah gaya toh, Dik. Gimana mboten? Mulanya monggo lah please, hidup itu dibikin simple. Sederhana tapi bahagia ngono.
Jangan kau terlalu lama menilai orang lain, jangan kau sibuk menilai orang lain, kau jangan terlalu maksudku ngene lho, Dik. Jadi ngene lho, kadang-kadang ngene lho Pak Dewan, kadang-kadang wong wedok senengane nontoni tangga ngoten lho. Kono kok ngene, kono kok ngene, kono kok. Lah ini yang menjadikan hidup kita ruwet. Nggih. Masuk. Karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk bijeni tonggomu, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain, karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kau nganti lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Dong ora? Mula aja kesuwen nontoni tangga. Wong jarene wong tua ki urip ning alam donya ki wang sinawang. Apa yang kau lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Ngelok Pak Camat. Oke. Kok aku nyawang kok suwe-suwe kaya medeni ngono ta suwe-suwe. Halo. Bisa diterima maksud saya? Urip neng alam dunia kiwang sinawang, apa yang kita lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Ngono lho. Kono gelange gede yo ben, kalunge gede yo ben. Emang nek kowe ora gelangan tanganmu kiting. Ngono lho. Dong ora. Wong jenengan kula tau sih pirsa, pae ketoke wedi ngono kae. Yo ben wong kae bojone DPR kok ngopo. Ngapunten le Pak Dewan. Ngapunten. Lambok tutupi ya. Halo. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Jadi nyon ngapun terkadang memang yang kita lihat itu tidak sesuai dengan kenyataan. Wah, tumpakane mobil anyar gonta-ganti sing lanangi makelaran. Lah iya jebule nge-grab lho kae, malah wis ngaku siji. Halo. Masuk nggih. Jadi nyon ngapunten ndak usah geger, santai saja. Hidup itu disyukuri, dinikmati apa adanya. Beres. Masuk nggih. Ora usah sing marake ruwet yo kuwi mau keinginanmu terlalu. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Lah pikirane wong gendeng. Angan-angannya terlalu tinggi, tidak sumber dengan kemampuan. Ngono lho. Dong ora? Dong wis pokoke disyukuri, dinikmati, rasa senengane nontoni tangga duting kono, rasa. Mati tanggane metu nggawa tas gedhi ngono beger. Dina-dina kok blonjo. Kuwi lak rumangsamu. Wonge metu ki mergo nek ning omah doyak-oyak mendling terus. Ngono lho. Dong ora. Lah iya wis dibikin simpel ngono. Halo. Termasuk bapak-bapak ki sing nang mburi ki, rungokke iki penting, termasuk Pak Dewan, Pak Camat semuanya sing lanang-lanang kuwi nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Dong ora. Mergo bojomu ketok elek iki kowe kesuwen nyawang bojone. Kadulange pripun Pak? Kadilangu wargane jenengan nggih enten sing joli-jolan ngoten nggih. Mboten enten nggih. Mbok aman nggih? Aman wong nembe pengajian to nggih? Lah nggih. Nembe pengajian kok Mas. Ngoten nggih. Ngapunten bagi bapak-bapak kula casi pirsa. Nyawang wong wedok ki rupa kena beda. Penampilan boleh beda. Ambune kena beda. Ning urusan rasa tetap kulino kowe berarti. Wis nyaku loro Pak Lurah. Ning dhuwur panggung kupluk ireng kowe. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Wis pokoke syukur, nikmat, insyaallah bahagia. Ayam tentrem hidup dibikin
Simpel, ojo mbok gawe ruwet. Sing marake ruwet iki karena keinginan kita itu terlalu ora sumbut karo kemampuan. Mula ana istilah napa Pak Dewan? Ojo nggayuh perkara sing pancen kowe durung gaduk. Bahasane napa? Sing durung gaduk. Nek kowe wis gaduk monggo, nek durung gaduk engko nek guduwuren jigloke ndak lara. Masuk? Sing terakhir napa? Aja ngukur klambi nganggo klambine tangga beres, ra bakalan pas, ra bakalan cukup. Kowe kok ngukur Pak Wawan nganti modar ra kecandak. Wis kuwi cek gampangane ngono kuwi. Masuk? Dong ora? Ngapunten lho Pak Wawan. Niki wargane jenengan iki gendho semangat ngono lho. Oke, siap? Siap. Tekan jam piro Pak Lurah niki mengke? Jam 1 nggih. Wah, modar tenan niki. Lah nggih. Iwas aku mau kok ngomah rung madang aku mau. Lah kula bar teng pondok ngajar lari-lari niku ajeng maem. Aku rasa maeme me aku kok maem ning Kadilangu aku. Wong aku ki biasane nek arep ngisi kon maem sik. Lah kok ki mau ora. Ya wis engko anu wis jajan hik kono ki lho le rada murah kono kuwi. Hik wae rada murah kono kuwi. Lah ning kene ra kon madang kok. Halo. Halo. Sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita senantiasa mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Pengajian akbar dan doa bersama Desa Kadilangu. Pun doa ta niki Dek, Pak? Nah iya berarti wis rampung. Lah Dek ora pun donga to? Lah iya. Oh pengajiannya urung. Kok fotoku kok karo Pak Lurah kok apik Pak Lurah. Wah iki penghinaan nih. Iki dipun jenengan pirsani iki lho. Wis sing isi Pak Lurah enak wis sing isi. Iki wajahku dibruwetke ngono. Pak Lurah dibening-bening ke. Kowe dosa kowe. Halo. Nggih, mboten napa-napa Bapak Ibu nggih. Halo. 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 Nyun ngapunten. Iki pengajian akbar temane apa? Iku kudu gawe dhewe iki. Aku nek dong madang ini ke Pak rada lemot. Nggih nek Pak Camat ngundang kula ken madang sik nggih. Ampun kaya ning Kadilangu. Halo. Nggih, nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Ini kan di akhir-akhir bulan Dzulhijjah. Sebentar lagi kita akan ganti bulan, namanya bulan Muharram. Nek wong Jawa ngarani apa Pak? Bulan Suro. Nggih, Suro niku koyoke hawane horor ngoten nggih. Bulan sing gawat keliwat liwat. Nganti wong Jawa ki arep ngopo ra wani. Digawe yo mesti prei. Kira mboten. Sebenarnya di dalamnya nek nggih dibahas, sebenarnya enggak masalah sebenarnya. Mang coba jenengan digawe pasuro lak ora ana kancane. Malah ketok sing ra mangkat sapa mudeng. Nggih. Nggih. Lah maksud saya enggak seperti itu Bapak Ibu. Maksud saya gini. Dengan bergantinya tahun itu kan ada istilah tahun ini kita harus lebih baik daripada tahun kemarin, tahun besok ini harus lebih baik daripada tahun ini. Masuk nggih? Nek nganti ana wong tahun iki karo tahun sesuk padha wae niku berarti ada masalah. Berarti wonge ra ana undakane. Masuk? Malah ana uga tahun iki malah luwih elek ketimbang tahun dek wingi, itu berarti wonge cuma ngapunten bermasalah.
Lah, padahal Kanjeng Nabi lek ngendikan ngeten, sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang ning akeh manfaate. Bisa diterima maksud saya? Saya ulangi sekali lagi. Sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang akeh manfaate. Lah sing iso nyandai sinten Pak Camat? Sing iso nyandai awake dhewe. Jenengan mboten saged nyandai kula nggih mboten saged nyandai jenengan. Masuk? Apa nek wong kuplukan nganggo surban iki mesti apik? Lho lak ya durung to. Jenengan iso ngarani kula durung. Niki nek dirasake lara lho, Pak. Masuk mboten karo kula? Lah nek atase kelik mawon jenengan nggih pirsa sapa to kelik? Nggih, mubalek kondang tur sangar ya larang. Pengasuh pondok pesantren, guru pendidikan agama Islam. Ngapunten jenengan iki jek meragukan rung karuan apik. Lah kowe iki ya apa? Masuk? Tidak bisa satu sama lain saling menilai Bapak Ibu. Sing iso nyandai awak dhewe termasuk kula niki nyon ngapunten umure wis 46 tahun. Kira-kira nek diitung kelik iki menurut jenengan apike karo eleke akeh endine. Mobile kon mundurke ya tendang mulai. Dosa kowe. Makasih nggih Bu nggih. Jenengan sudah menilai saya. Memang wong wedok ngoten niku Pak. Wong wedok ki nek menilai wong lanang kuwi pancen ra ono bener nek ra ono piye. Ambok sak bener-benere wong lanang to ning ngarepe wong wedok ki tetep sak bener-benere wong lanang ning ngarepe wong wedok ki tetep salah. Sak salah-salahe wong wedok ning ngarepe wong lanang ki mesti hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis puas kowe. Orang ngepel ya. Mangano Pak Cak. Memang ngapunten Pak Camat. Wong wedok niku dititah Gusti Allah. Dados makhluk ras terkuat di dunia. Apa enek wong iso ngalahke wong wedok? Kula wani ngomong niki ning ngarepe jenengan. Nang omah mbok nganti mutar tur rawani. Rawani Pak. Wah, ya wedi kowe wani apa ora? Kowe dosa kowe. Halo. Enggak, sebenarnya begini Bu, bukan kami tuh laki-laki itu bukan takut sama istri. Ya Pak ya. Kami wakil, ini saya mewakili teman-teman yang laki-laki. Ngerteno, kami laki-laki sebenarnya nggak takut sama istri. Cuma kami itu kalah berani. Nggih. Halo. Sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah akeh manfaat. Saiki ayo ngitung-ngitung Ibu umure sakmene awak iki sudah berapa umur tahun. Kira-kira apike karo eleke sing dilakoni akeh endine sing iso nyandai awake dhewe. Masuk. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, ngapunten Bapak Ibu. Ngapunten yang pertama yang harus kita lakukan. Dengan bertambahnya tahun non ngapunten umur kena dawa, umur kena tambah. Tapi ingat wahai teman-temanku, antrian kematian kita semakin dekat. Umurmu kena dawa silakan, tapi ingat teman-teman, jatahe urip awak dhewe ning alam donya suda. Dong ora? Mula nek nganti kaya ngene awak dhewe wis umur 40 munggah kok jek ngoyo golek donya. Ngapunten, Pak. Kesemsem endahing donya. Padahal ngapunten bener napa mboten wong ki angger wis umur 40 tahun munggah, urusan donya ki wis dicukupi kabeh karo Gusti Allah.
Apa nek adikku urip ning Sukoharjo sing kondang makmure. Urusan pangan ana sing wong Kadilangu nganti kurang pangan. Ayo kumpul Pak Lurah ana. Sapa sing bengi iki ra ndek beras maju rene. Kumpul ana Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan, kersane dicatet karo Pak Dewan. Lah rumangsamu apa gen dicatet tok? Halo. Urusan pangan insyaallah Sukoharjo makmur. Betul. Nganti ana istilah subur. Subur kang tanpa tinandur, murah kang tanpa tinuku. Kaya ngono kok. Urusan pangan ra ana sing kekurangan. Anu apa kula tak mimisik nggih Pak nggih. Nggih. Kula nek susu seneng kok. Susune mur siji. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek teng mriko-mriko niku Pak Camat susune loro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pak Camat kula ngepen kan pun tahu to Pak Camat ngisi pengajian ngeten iki to dikeki susu siji. Lah kula mantuk niku mlakune miring-miring. Nah iya terus aku ya mikir, oh iki mergo susune siji ngono. Jonjeng dadine jonjeng. Nggih. Wis siji cilik. Nggih. Nek gedhe rantek nggih ben kok nate gedhe siji ngoten nggih kula tekan omah gumoh dhewe mak blogok ngoten niku. Nggih. Nganti dilapi bojo kula bar mimi apa to ya? Susu me aku. Kok nganti gumoh ki susu apa? Nggih. Ya susu pengajian nah. Bojo kula rada cerdas terus diambung kok kaya susu rondong. Halo. Halo. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Urusan pangan wis ora ana sing kekurangan bahkan ngapunten Bapak Ibu. Halo. Kita di zaman modern iki rasah lunga ndi-ndi garek micetek ngoten wis diterke waton duwe duit. Nek zaman cilikan kula ngapunten Bapak, di tahun awal-awal tahun 80-an ngapunten Bapak Ibu. Sing jenenge arep ngombe wedang teh ngeten iki dadak ngenteni nek ana wong duwe gawe Pak Wawan. Kula nek kelingan keloro-loro lho Pak. Tenan saestu niku. Angger ngombe wedang teh dadak ning jayangan. Napa Pak nyuntaki sisa-sisa niku lho Pak. Tenan niku kepengen mangan roti niku Pak. Ngenteni nek ana wong mati Pak. Riyen kan cara wong mati tok roti semir niku nggih jenenge mungil riyen sing terkenal. Dadi dongane cah cilik muga-muga sesuk ana wong mati kan. Nek ana wong mati sesuk mangan roti. Halo. Zaman sakniki awak dhewe arep dahar napa kemawon makan apapun 24 jam. Betul. Urusan sandangan enten mboten wong Kadilangu sing nganti ra nganggo klambi maju rene tak tontone. Urusan sandangan ngapunten jenengan kula arep ganti model napa mawon iso. Apa meneh wong wedok-wedok model klambi sak tekruk lencung. Ana klambi lengen dawa loro ngiwa tengen ana lengen cendak ngiwa tengen ana lengen siji ana lengene ora nganggo ya ana benik ngarep ana benik mburi ana diencongke ngene ana kuwi wong wedok-wedok. Tapi nek wong lanang kan model ya gur ngene iki apa nek wong lanang kok klamben tanpa lengen. Ki lanangan apa? Halo. Kan ngoten nek wong wedok iki masyaallah
Wis apalagi ibu-ibu si apa jenenge? Wis apa-apa biayane kaya iya wae. Gelang imitasi diangkat, ayo. Ana wonge ana. Wonge mau nyanyi ya wonge. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Makane nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Urusan ngapunten sandangan oke, pangan oke, papan ngapunten apa ana wong bagi kok nganti omahe elek nggih gak ana. Wapi-apik. Maka nyuwun ngapunten kan ada kalimat fabi ayyi ala rabbikum tukadziban. Wong kadilangu nikmate Gusti Allah sing ngendi meneh sing bakal mbok korohne jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Mula nyuwun ngapunten sampai saya di mana-mana menyampaikan sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Kaya ngono Gusti Allah ngesokke urusan donya wis dicukupi kok ana wong kadilangu ijik sambat. Serius iki. Masuk karo kula. Urusan donya kabeh wis dicukupno karo Gusti. Sakniki setelane digawe beda. Setelane ayo saiki toto-toto kanggo urusan akhirat. Wong wis 40 munggah ki arep golek apa meneh to ya Allah. Guru lah yo urusan sego sak puluhan, wedang sak cecepan mbok rewangi srekal-srekalan. Karo kanca dadi ra rukun, dadi sedulur dadi ra rukun. Gara-gara sego sak puluhan, wedang sak cecepan. Ibarat donya niku lak namung niku to, Bu. Angger wetengmu wis kelebonan sego sak puluhan, paribasan sak piring, wedang gedene sak gelas rong gelas, mau cari apa lagi? Timbuk rewangi kowe tumindak maksiat karo tangga jotakan karo sedulur crekal-crekalan. Melok deh. Masuk nggih. Mula ayo saiki kita mulai ngencengke nggone ibadah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana ada menuntut ilmu, mencari makan minum tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi. Allahumma ojo nganti awak dhewe kebangetan kesemsem terlena untuk urusan dunia wong wis tuwa. Ingat Ibu, urusan dunia itu semuanya ada masa dan waktunya. Di mana-mana saya sampaikan. Nggih. Mula nek slirane lagi keperanan ojo dumeh. Nek sliramu dadi wong sugih ojo dumeh kowe teh dadi wong sugih. Nek kowe lagi kederajatan kepangkatan ojo dubeh kowe dadi pejabat. Wonge ngulati aku terus kok. Aku dipentelengi karo Pak Wawan kok. Lho wonge jek ngulati aku. Ojo dicegak Pak Wawan. Engko ngejak anu wae Pak Wawan, ngejak mengki ngejak maem ngoten mawon. Oke, siap. Ojo dupesuke banjur do. Ayo nyambut gawe iki, nyambut gawe. Lah iya, iki anu nduk jujur, kowe sak tanggapan piro? Sak pawae, Pak. Wah, sak pawae. Wah, modar tenan iki. Ojo-ojo aku kok yo ngono. Wah, ngalamat rapati penak iki. Mula kok awet mau perasaanku ora penak terus. Halo. Enggak selawatan kaya mau ya Mas. Engko nek aku muni aja diduduk nek pas selawatan turun. Ayo Mbak Dewai, ayo.
Ini nyambut gawe iki. Ayo Bu, sarang-sarang nggih Bu nggih. Nggo bapak-bapak. Anu sing muni sing waras tok wae. Aja dupe sugih banjur dong. Sing semangat aja dupe sugih banjur dong. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Sholawat sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Ngapuntenipun nggih Bu nggih, Pak, sugih bondo donya derajat pangkat iki mur sampiran saka Gusti Allah. Masuk. Nek lagi keperanan kowe dadi pejabat ngapunten kabeh do nyerak. Betul. Tapi nanti kalau sudah saatnya itu kita lepaskan ngapunten, Pak, semua akan menjauh dari kita. Nek kowe lagi dadi wong sugih kabeh ngaku sedulur. Betul. Lah iya mula tak kandakno. Nek lagi sugih kabeh ngaku sedulur. Nek lagi awak dhewe nyuwun ngapunten diuji oleh Allah, kekurangan dan sebagainya, wes setok-tok lah kenal malah cuhnya kadasmu. Nglengos. Masuk karo kula. Mula monggo Bapak Ibu, awak dhewe sudah nyuwun ngapunten, antrian kematian kita semakin dekat. Ayo urusan dunya aja banget. Halo? Ayo ngencengke nggone ibadah nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Nek awak diki wis do tuwa-tuwa ngene iki arep dolan ya ora patut, tuwek anak dolan. Halo? Wis tuwa-tuwa niki arep jajan ya ora patut, tuwek ana jajan. Mula ngopo-ngopo. Oh dosa we. Maksudku ngene lho, Dik. Wong awak dhewe iki lak kadang-kadang mun ngapunten wis wong tuwa nyekel dhuwit wis rapati patut. Mula nek wong wis tuwa ki nyuwun ngapunten, dhuwit ketimbang dienggo jajan luwih dikekke anak putu, ngono lho, Dik. Dong ora? Nek wis ngono-ngono ki arep apa meneh to? Oke, jenengan nek cerita jaman jek nom rasa mbok critake wabeh ki ayu-ayu kaya Luna Maya kabeh. Tapi mbiyen nggih napa mboten? Wong jek enom ngapunten. Bocah kok jek enom, wong wedok kok jek enom. Nyuwun ngapunten, nganggo klambi sak-sake wayu. Tukoke klambi larang tambah ayu. Ora dandan ayu, dandani tambah ayu. Lah nek wis ngene iki kayak klambi sak-sake welek. Larang tambah elek. Iki ketok api-api lah mergo diseragami. Ora seragaman ngeri iki. Masuk. Masuk nggih. Semua ada masanya. Mula saya mengajak waktu berjalan terus dan waktu tidak akan mungkin kembali. Awak dhewe sudah termakan usia. Kula kenal zaman Pak Wawan juk enom juk wagah kaya Werkudara kan. Wedi ini kok saiki nggih. Pak Wawan niku kula kenal sejak beliau masih ngono. Ini masih hitam semua. Nggih. Saiki ya pikiran dhewe. Semua sudah berubah. Nek kula kayak mbiyen ireng terus apa-apa. Sembar mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe. Anu Mas iki sesuk ora usah dijak kowe iki. Halo.
Nggih, ngapunten maksudku ngene lho, Dik. Aku ki rambutku irengi sak kulit-kulite ngono lho maksudku. Nggih. Mula ayo Ibu, Bapak sedaya sregep nggone ngibadah. Arep ngopo meneh ta urusan donya kabeh wis kecandak. Nggih, mangan wis wabeh panganan sing jarene biyen ngisoh saiki kecandak. Pakaian wis tumpakan jenengan garek milih sakniki ajeng numpak napa mawon kelakon Dik. Sak omah niku anak papat, motore ya papat. Betul. Nah nggih, wis arep apa meneh to? Nggih. Ngoyak donya ki kaya ngoyak ayang-ayangmu dhewe. Ora bakal kecandak. Wis saiki ayo do mumpung niki awak dhewe dikek urip umur do karo Gusti Allah, sregep nggone ibadah, terutama salate dijaga nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Nggih napa mboten? Niki masjide pundi Pak Lurah? Mriko nggih. Pak Lurah kok ndudunge bingung nih ora tau ning masjid iki. Oh, nek loro nggih. Ya wis berarti tak Oh, nek Pak Lurah sing mriko napa sing mriko? Oh, sami. Apa malah ning omah gen engko nek kono darake ning kono darake ning kono. Pak Lurah yo pinter cerdas tenan. Wis aku tak ning omah wae engko lak ning kono kan darake makan rono. Nggih, semuanya salat nggih Bapak Ibu nggih. Pak Lurah salat, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Tentara, Pak Ustad. Ngomong ora sapa kuwi mau? Oh, dosa kowe. Nggih, kabeh salat nggih. Gagah ora gelem salat. Diadani sing adan telak nganti jiglok iki. Wong wedok senengane ngono kuwi Pak. Mau dijake klewa-klewa. Bareng krasa penak terus. Masak ngono tok. Ngono ki ket awak semangat. Kene wong lanang wis pencilaan ket mau. Ribet Bu, bener. Api banget. Kalau ngeten Pak Camat, Pak Dewan, Pak Lurah, dulu orang itu kan belum tahu azan. Azan ini apa ora mudeng. Mula pintere para wali songo dakwah ning tanah Jawa niku Pak. Dengan menggunakan kearifan lokal yang ada. Diadani ra mudeng cara mbiyen. Terus dikentrongi karo dibeduki tong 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 kan ngoten. Masjide jek kotong mlebu jek sedeng kan ngoten. Kotong sedeng ngoten. Wong diadani ra mudeng wong biyen, adan durung mudeng. Lumrah nek runeng masjid wong durung mudeng, adan wong biyen nggih to nggih. Ngoten terus akhirnya napa Pak? Para wali ora nganggo adan, nganggone pujian. Ayo kanca, celuk-celuke nganggo basa Jawa. Padha salat berjamaah, kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone set. Ra tau ning masjid tok mak dadi ra paham. Apik nggih. Lah mengke teng masjid do rame wong biyen durung mudeng kok terus ana pujian sedulurku nalikane krungu adzan aja nganti ketungkul omong-omongan. Salat sunah rong rakaat do tindakno nunggu imam sinambi pu salawat Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sekali lagi Allahumma sholli ala
Rabbi sholli alaihi wa wong biyen durung mudeng adzan. Nek sakniki lak wis do mudeng wayah tur ya krungu adzan. Ning tetep ora mangkat. Dadi memang donyane wis aneh. Ditimbali Gusti Allah niku do mboten mara Pak Lurah. Luwih berharga Pak Lurah ketimbang Gusti Allah. Nek ra percaya bisa dibuktikan. Kan pun nate to jenengan itu girik cilik nika kene Pak Lurah. Tulisannya BLT. Diambil jam 7:30 pagi atau jam 8 pagi. Urung jam 8 jenengan wis teng petengkreng ning bale desa. Itu fakta, Pak. Giliran diadani ya ini kok wis adan to, Cah? Kaya jek pading kok adan to, Ki? Masuk. Sehat waras ora gelem nang masjid. Mari wis lara ngepleh-ngepleh iki lho. Gur pingine nang masjid ae. Kan enten to, Dik. Aku kangen ngekek. Aku kangen ngekek. Pasus mbahmu kuwi. Karo aku kaya sentimen Mas. Sesuk rasa dijawae. Halo. Masuk. Lah kowe iki gengi waras do ngopo? Lah nek kowe ngono-ngono kuwi mau aku kangen ngekek. Lagi ora marah ngrepoti tanggane. Masuk. Wah gayane tekelane tasbih sugeng Allah. Sugeng Allah. Sugeng Allah. Lah iki gengi waras dong. Apa dadak di ngonokke sik karo Gusti Allah? Halo. Sugeng Allah. Sugeng Allah, Mas. Pakai kiuki karo kuki Allah. Isa-isa ngomong lagi diuji karo Gusti Allah. Wong ora tau sekolah kok diuji. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Ayo dengan bertambahnya waktu ini, ayo kita kenceng gone ibadah. Ibadahnya dikuatkan, masjidnya dimakmurkan. Ngeten mawon Pak Lurah, nek kula teng pundi-pundi mature ngeten. Umpamane wargane jenengan wis duwe masjid apike kaya ngene, nek kira-kira ora gelem makmurke didol mawon. Loh, tanah mriki niku pun pajenge larang lho. Nggih teng Solo Baru niku berita yang saya dengar Pak Wawan niku sudah per meter 30 juta. Lumayan lho, Pak. Lah mungkin jenengan iki yo kadang-kadang aneh gelem gawe masjid ning makmurke angel-angelan. Wis saking ngene wae Pak Lurah, wargane jenengan iki ngene wae. Nang masjid pilih mangkat dhewe napa diterke, ngono wae. Pilih mangkat dhewe napa diterke, Mbah? Ya wis berarti waras. Nek pengen diterke nggih mboten napa-napa tumpake bandosa nika diring kanca-kanca. La ilaha illallah. La ilaha. Wah merinding nika. Wis prasa ditutuke. Pilih salat dhewe napa disolatke? Monggo Bu, ayo do nang masjid nggih Bu nggih. Pengen do tindak haji umrah mboten? Pengen mboten? Baki niku nek teng Mekah Madinah do napa cerak? Do numpak pesawat 10 jam sampai 11 jam nek ora delay, nek ora mampir. Niku mawon ngapunten nek kepengin sing adoh ki kecandak, sing cerak-cerak ki aya ana sik. Lah wong sing cerak ora tau diambah kok pengen sing adoh. Masuk. Lah sing masjid cerak ki di niat manasik pirsa niat nggo nate ya Allah kula tindak masjid mugi-mugi saged hingga tidak haji umroh bismillah ngono cerak ra diangkat kok pengen ning Mekah lho dong ora
Ayo salatnya di anukan. Wih, masjid. Mula Pak Takmir ndi Pak Takmir? Niki Takmir, rungokno Mir iki penting Mir. Iki terakhir niki. Akhir rungokne Mir iki Mir. Takmir sekarang coba please niki penutup. Ngapunten Pak Camat mboten menapa nggih. Niki gendong niki. Jangan hanya sekedar bangga kalau infak masjidmu banyak tapi jamaahnya sedikit. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Zaman sakniki akeh-akeh pengurus masjid luwih khawatir orang duwe infak daripada ra duwe jamaah. Engko nek infake ditokke entek piye? Ngene gesek. Ngapunten Pak Camat kula losok. Ini rumahnya Allah, insya Allah yakin Pak. Pengguyumu kok ketok seneng banget loh. Masuk, masuk nggih. Jadi ngapunten Pak, wah gayane wah masjid ini saldo bulan Juni sampai 100 juta. Pak, wong sodakoh jamaah ki sodakoh infak nang masjid ki ndang kepengin entuk ganjaran. Nek duitmu mbok ndeke tok neng rekening, kapan sing sedekah itu ganjaran? Kuwi dae umat ditokke entek yo ben. Wong kuwi duitmu kok kowe weli ngopo? Entek yo ben. Ora arep tilikan jamaah sing lor, rasa ditiliki wae. Ora tau neng masjid. Justru itu menjadi media dakwah kita. Ojo nganti kalah karo tetangga kita sebelah. Ono umate beberapa minggu enggak ke tempat ibadahnya, ditiliki, digruduk awak dhewe wis rasa tilik wae, sesuk layat sisan lho. Iki lak gendeng to iki. Ingat Pak Nyun ngapunten, bangun masjid secara fisik itu gampang. Kita punya Pak Lurah, kita punya Pak Camat, kita punya Pak Dewan. Tinggal ngajukan proposal, erek tadi. Tapi yang namanya membangun mental spiritual jamaah itu raiso nganggo proposal. Menurut deh. Malah tenan no. Halo. Dong nggih. Pun monggo Pak Tamir entek apa-apa insyaallah sesuk dijaga itu rumahnya Allah. Allah nanti yang akan menjaga. Ora usah khawatir. Ana tanggamu kok nganti omah cerak masjid kok ora nang masjid kuwi tanggung jawabmu sebagai takmir. Ngono ora mbok toke wae. Ngono lho mir rungokno mir iki. Nganti ana tanggamu omahe cerak masjid kok ora ning masjid, ayo kamu datang. Humanismenya ditoken. Pak D, kok mboten tindak masjid ten napa wong jenengan Islam? Walah lele, aku ki jane lho pengen nang masjid ora duwe baju koko karo sarung. Koko iki pira to mau, Pak? Mau. Koko iki pira? Sarung iki pira? Tokno wong kuwi dudu dhuwitmu. Masuk. Wis rasae maneman kau bangun mental spiritual jamaahmu. Engko nek mental spiritual jamaahmu tertata wae para takmir, kowe arep golek dana pira wae kecil. Karena apa? Mentale, imane jamaahmu wis tertata. Kono sing arep urusan neh piye jaluk urunan neh, jaru kasih dene lajek pirang-pirang kok urunan meneh. Dong ora? Wah, ketoke aku digruduk ki nggo. Pun mboten sah ditutuke nggih. Ketoke medeni kabeh. Ayo rasa eman-eman Pak Mar. Rasa awal-awal kuwi dudu dhuwitmu tanggung jawabnya. Dina mboten. Wantu turu-turu ngopo ora ditok-tokke ngopo tibake dijilese. Ngono lho. Wis rasae maneman. Rasa awal-awal kuwi dudu dhuwitmu tanggung jawabnya. Dina mboten. Wantu turu-turu ngopo ora ditok-tokke ngopo tibake dijilese. Ngono lho.
Halo. Pun ngoten mawon pun ndak penek kabeh malah. Pun rampung ngoten mawon pun jam 10:30 mengke insyaallah dilanjutke sanes wekdal Pak Camat. Ngapunten ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf nggih. Mboten napa-napa nggih Pak Tamir nggih. Nggih. Kok kaya piye ngono? Masuk nggih. Nggih, masuk nggih. Terima kasih Bapak Ibu. Nggih. Walah setengah jam kas piye wong. Pak Dewan awet mau meneng ae. Nggih ngaten mawon, terima kasih. Ditutup dungane basa Jawa mawon, maupun dungane basa Arab sakniki basa Jawa. Nggih, gen kula nek donga, hah? Oh dosa kowe. Aku wis merepet lho iki. Susune entek. Ala hadhihi niyah wa niyatin salika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iroke kula nggih Bapak Ibu nggih. Sing banter los. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat iso nyandang iso mangan iso ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rejeki. Amin. Pun ngaten mawon nggih Bapak Ibu. Nggih, mungkin nek jenengan penasaran saka duka niki nggih insyaallah nanti lain kali saya jelaskan. Nggih. Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.